salam dari kami Woko Channel. Piye to ki? Wis to mantu aku. Pena. Raimu arep kaya ngono arep nyanyi Deddy Kobuser piye lho? Bintang sek, Mas. Arep di bintang sek. Arep dadi bintang sek. Cek kene PK karo sapa jenenge? Karo sapa ya? Karo Nesa. Heeh. Cek lho koyo maneh bintang sek kowe. Sing ngaceng kok aku lho. Cangkem ya ndelon. Kok iso sejak kapan iso yo ngene iki? Wah, kok cacate ya. Hei, kau apa wae lagi tak status ya, kau apa. Lah ya, raya jembut ya. Ya Allah, cahaya. Sejak kapan inisiatif dari Ya kesel ngerek njajal pantes kok gak. Bakal malah ya ngono ya. Lah iya, kok iso ya ngono. Tapi lucu le nek ngono le. Ora lucu, lucu malah. Pas acting ngono kae gawe ngono kuwi lho rasa mbak malah lucu. Jarine filter ori bolo ki ori. Ringos original. Mulai. Ki mulai awan lur, mulai awan sok. Kami dhewe. Ben. Aku nek ganti di. Enggak, kembali sudah kembali. Assalamualaikum, Pak Wiro, ngomong segala Pak Wiro. ini kan tengok mah. Jadi aman guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengareni isu lagi. Lah kok wis teko kene ya? Dengareni ngipi apa memang? Ngipi apa? Lho kok ngono tadi tekoki api-api sing matur sing sae ngoten lho mana ditekoki sing sae niku matur sing sae ngoten lho nek ditangketi niku. Kok tumben isu-isu wis teko kene iki lho. Ngipi apa? Udah balistik nggih. Rodal balistik apa? Ini rodal dasmu kuwi sampean pecah kowe. To? Kok dengareni kuwi lap apa piye to, Le? Lap. Makane pemer jembut. Salam. Isu-isu pemer jembut. Lele. Kok tumben. Nah, lagi? Wah, sitok teko jelodonge jan semangat pagi kabeh. Kok ngono to, Tris? Isu-isu rong sarapan kok iso yo ngono to, Tris we. Gak pareng, Tris, ngono kuwi, Tris. Ini lagu pisang jadi kumpulane begengge goyah. Kampanye Mas bahas masalah dangdut kulon kali ora payu jare. Garapan seping. Wese dan sambulan para-para wong tentang karo wong elek. Jabat Timur. Video-videonan modern. Tapi hasilnya penak. Hasilnya penak aja, Rit. Hasilnya penak aja. Ya, anak film bagian gak penak, tapi hasilnya enak, alhamdulillah. Doa dari semuanya dan dukungan dari teman-teman semuanya, matur suwun. Amin, matur suwun. Saya tidak bisa membalas apa yang sudah memberikan keberkahan buat saya. Aku mau iso ndungani sampean kabeh. Muga-muga sehat, seger waras, banyak pun ada rezeki. Amin. Ya Allah. Jari Samirin awale rapena tapi dadi lan penake. Amin ya Allah. Amin. Pangestune dulur-dulur. Oke. Panggah oke lho.
Mangga oke. Awal syuting puasa loh iki. Awal syuting puasa, awal syuting pertama film di puasa hari ini, awal dan pertama. Lemes ini. Awal puasa. Yo, Oke. awal poso. Ini Sutarno ya. Awal puasa yang baik. Puasa yang baik. Tetap semangatnya puasa. Harus dong. Pak Yo semangat. Semangat. Ini gimana semoga. Ini Mbak Nuni harus mulai bakul masih. Kartabak. Oh, Kartabak. Piye mengkarapit ya Pak nih piye ceritane piye? Kon teko subuh. Kon teko subuh terus Ya kok kene ra nek wong Ra nek wong. kae. eneke anak-anak kae. Terus Cah bajingan. Kene numpak motor yayan udah oh enggak maksudnya iki lho kok numpak motor yayan mun cekan budal sing penting budal selamat mulai selamat ora usah kesusu maksudnya iki yo sing hati-hati sak kesusu-kesusune iki yo pangkas sing ngati-ngati Tontonnya gede aku sih ngomong. oh iya wis ndang piye ndang tresno lamun cerita tresno Kon teko isu to. Oh. Kadung kene yayan teko isu teko kene ra nek wong terus lak nyenggol cah sekolah piye gitu rame cah sekolah pisan. ndak ya makane kan tak elekno sak kesusu-susune ta sak keburu-burune ning sing hati-hati sing penting budal selamat mulai selamat ta manuk akas awak waras ta lah yo ngono to kira-kira iki Kira-kira budal selamat mulai memet. lho makane kuwi nek budal ora hati-hati kan yo ngono kuwi to Cil Dan saya coba nyarian. kok iso ya ngono sapa jenenge sapa sing ngoyak-ngoyak kowe jenenge sapa Apit ra diatur. oh apit ra diaturan pit wit cok we pit ra diaturan we pit ngundang Apit cok ra diaturan gitu. Sian ngoyak bocah kene ada kos. ya Allah kaya kene tap pit we piye pit keluarmu pit apit Wong lak ngarani kancane uteke sak trek titik. Yo, oke. Kowe malah trek titik ngene to, Bren. iya oke pit apit wes oke assalamualaikum Assalamualaikum, Cok. Cie romantis ya pacaran ya. Cie romantis ya pacaran ya. Pacaran ya. Cie pacaran ya. Cie romantis ya. Pak Ustadz romantis pacaran. Cie berdua. Cie romantis ya. Cie pegang bibirnya dong, pegang bibirnya dong. Iya, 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 iya.